Ya udan panas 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 udan panas panas udan nih piye panas udan pengen tahu dani orang nek mendung ah kenapa apa isih cilik iki dikapak-kapake luwes pacaran ki entuk ning urung wayahe nek kaya kowe iki lha urung wayahe wong agek mayang kok kon pacaran ya ora wayahe materi jalang cilik iki pira to hukume weh tak tekan kowe di pacar urung mboten urung ora ditekoni pacar kok mendelik engko ilang lho ora gelem ngaku astagfirullah urung ya wis di pacar urung urung yakin? Yakin. No. Oh iya. Wer ngombe. Mula pur entuk. Ya aku gur takon lho. Warep nawani ngono. Percaya ora? Kono enek sing luweh. Tandani Mbah Walio sih. Iki wis tuane sing kaya ngene wae ora tau njaluk kok cah cilik njaluk. Lah kur takon lah warep nawani ngono. Apa kowe anggar weruh tatin ngelak nopo piye? Tunggal dene loh. Aku ki takon lah kira njaluk penawani lah aku ya mung takon loh. Mbok mawa kowe nggawa aku wae. Mbah. Mbah. Ayo ditadahi bareng-bareng. Disuluki buta. Lah. Ngakawon tenan kok. Kene nduk ngadeg e, Mbah. Nggih, nggih. Langsung jumeneng mawon. Ya. Butane lanang wedok iki. Eh mboten. Nek nika anu buti. Lagon, lagon jugak. Wanodya yeah. Yutama ngambararum. Wah. Ngambararum ing kusuma. Benten ale jenengan. Wis wis iso bedake. Lang. Bedake apa? Ah ya sembuh kuwi wong suluke wis beda kelase nek aku buta kowe putu. Lah yo memang persis kok ya. Weh, oh lah telek. Lah piye ta? Masa sing arani ngono bagus ya sapa? Ngene iki ta? Ngene iki ta? Karo wong tuwa kok butak butak. Mboten kula menika namung geguyonan, namung geguyonan. Geguyonan ora nggo buta ngono. Ora trimo.
Ya Janaka wae, Janaka. Wah, Janaka kowe iki ya gedhen. Oh kabeh-kabeh ora cocok. Wis ora usah buta rasa Janaka. Oh nggih, nggih ngapunten namung gegojegan, guyon-guyonan. Ya. Kula nuwun bojange. Nggih, monggo. Kula nggih kula nuwun wong padha-padha le. Dayah. Ya. Ora usah kula nuwun lah ning lapangan kok kula nuwun. Oh iya. Kula nuwun terus apa? Iya. Sing delok lho Mbah, ya Allah, Jen. Oke, biar nganti lapangannya raketo lho Mbah. Oh iya. Lah nggih. Upamane ora ana wayang iku lungguh ngene iki dora gelem lho. Lah nggih. Lah arek apa? Arek ngopo? Wene ora ana wayangan kok lungguh tirik-tirik lho lha sing ora gelem lah ngopo? Wah, nek pelayan pancen luar biasa. Nggih, nggih. Wah, tertib iki. Bidoro cilik aku biyen kok. Pripun? Ndelok wayang ngene iki tuku alen-alen ning kono, tuku bungko, tuku kerupuk. Wah, gon sarpring kono-kono celiwik karo ayek nek biyen. Masa ya ngono lho, Mbak. Oh iki ra usah mukir tenan nek sing sak umur ku iki. Ora tekne nang Pak Kapolsek karo Babinsa Babin Kamtip Mas jaman biyen, Pak. Nah. Iki biyen iki tenan sangu 5000 no maksudku meni suatu apa-apa tak go celiwik malah entek. Biyen lah. Senengane ya kaya ngono ora. Mula main ki ora apik aja ditiru ngono. Patah le menang. Lah bareng wis entek duitku ki aku ra ning suluk dalang niku aku rung pati ngerti ngantuk turun ning sor gedang. Lah kok sing ngendrang ki mutu ki nguyuh ya aku to. Ayo senengane yo. Silaka ini yo sira apa pancen asik kali Mbak Tatin. Nggih, wilujeng dalu Mbah Mal. Nggih, niki piyai saking ngandap saking Sentul. Oh, Sentul. Nggih, beda karo Gunung Kidul. Oh, lah benten-bentene. Bedane apa? Bahasane kuwi yo beda kok. Contone? Nek anu mau Tatin liwat lapangane, anu iki angin ngrunjal e. Nah. Anu e, lego e. Yo rasah maido. Nek Gunung Kidul ki mrene gek kaya ngene gek. Lah ya wis kasunyatan. Lah iya. Lah nggih. Lah kuwi kan desa Mawacara. Lah iya. Panjen ya aku ya panjen wong Gunung Kidul ning Gunung Kidul ki daerah sing paling enak. Kok paling enak? Heeh, kaya wong Gunung Kidul to. Nggih. Rumangsane nek Gunung Kidul ki daerah sing paling enak. Sebab e? Apa to sing ora enak Gunung Kidul ki? Napa? Gegremetke putra. Wah lah nggih. Uler ulan-ulan. Mula gegremet ki anggar dilairke nang Gunung Kidul, redheke ra loki. Lah ngapa ndak dimasak? Lah iya lho, aku ki walang yo mijiran kok. Lah piye? Duwe pikiran terangane. Pikirane piye? Dadi wayang walang mencok nang kene iki no. Aku saka kene iki karepku yo mindhik-mindhik ngono. Ngono ki yo minger wit titik-titik. Kowe jenenge malang cerdas. Iya. Terus kancaku yo ngapusi aku kok. Terus. Nek arep nitani lanang karo wedok walang ki injenen ngene oh yo. Tak injen malah nyelentik irungku. Nyonyor kok. Isik kena dihapusi walang aku yo nang. Nggih, wis sing dalu Mbak Tatin. Injen sing dalu Mas Yusuf. Kepanggih malih menika. Kepanggih malih. Saiki nganggo ireng-ireng. Oh nggih, aku biru mah padha karo wiyaga iki sehat. Oke. Jos, nek ana sing kurang siji ya. Hah? Wiyagane ana sing kurang siji ragame niku. Lha ndi? Lha niku apa idolane jenengan niku? Oh, niku lho mboten numpak jati. Kayu jati. Mangan gaji butane kok. Sing suarane mbok kok nganggo seragam kaos poli to sampean malah ora. Lah ketoke mawes digawake rene apa ora dinggo? Ora sejeng, kirang. Kleru teke anake. Wah. Nggih, wonten nawala mboten. Oh nggih, wonten napa? Niki jenengan waos wong aku mbiyen iki diomongi sekolah ning diajari nulis ora diajari maca. Wah. Nggih, niki sak isine. Nggih, pun monggo mawon nek tegel. Nggih. Matur nuwun niki enten Bu Cangik kula nyuwun lagu setunggal rujak jeruk. Nggih. Terus sambung wansi dalu. Sambang dalu iya. Kagem Bapak Lurah mriki ya Pak Wandi Sumbermulya ya kagem Pak Wandi Sumbermulya penggemar wayang kulit saking kula Pak Suprianto ya RSUD Wonosari ya oh ya otak oh lah sing 100 disepuh Mbah Walu ya lah mbok tiker. Lah mau piro isine piro, Mas? Kok kaya reti abang-abang kok wae. Isine piro? Mosok teko kono abang tekan kene ijo ya ora mungkin ya. Ya mungkin lho, mau soalnya nang mburi wis ditiliki isik lho Mbak Walu ya.
Oh, sing abeng ning kene. Kowe kok cocok tumbakan. Tumbak cucuan. Aku ora le mbuka mau. Lah niki nawolone iki sawerane tak. Oh, nggih, enten semonten lembar. Nah, iki diwaca sing tenan kuwi. Diwaca sing tenanan iki. Piye iki ora jujur iki pira jane wi nggih? Niki pun diitung lho. Nggih, tak etunge. 2 3 4 5. Kowe kok wedi banget to karo tati numpuk. Eh, kabeh iki butuh transparan. Nek bintang tamune niku wah seneng. Oh iya. Oh arep dikempet. Kepengen dadi tape deke. Dadi tape. Eh, maksudnya piye? Kok dadi tape? Ketanggoku ki ngempet kowe dadi tape. Lah nek aku ngempet Yusuf. Ya gethuk lah wis pokoke. Malah diwaca wae. Ya, dari Kapolsek Playen AKP Hajar Wahyudi. Ya, matur sembah nuwun. Nyuwun lagu Caping Gunung pesan. Mari berdoa bersama saya semoga COVID-19 cepat hilang. Amin. Ya. Jaman iki pun hilang kok COVID tok. Ya iya, matur suwun. 300. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Nggih, nggih. Ya. Eh, 3 apa 5 mau iki? 3. Hah? 300 ya, Pak. 5 to. Dalangnya korupsi. Eh, 5 50 ki patang lembar. Hah? Terus 1 sak lembar. Ngapusi kok ngapusi Kapolsek ki lho. Oh, ngapusi bedil. Aku wedi pesta lho. Kuatir tak catut diceklik lho. Dah. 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 Ya. Dan kabeh ki do curiga karo aku. Aku ya curiga lho, kenapa kok batinku anggar oleh amplop kok dibuka isik. Amplop oleh amplop dibuka isik. Kok ngerti-ngerti ning nggon aku kah gresuk dilir. Apa? Ya sing 2000 nah. Dayoh nggon aku ki liyane mung 2000-an, 8 kurang kuwi lho ember ya 2000. Mendring ta. Bantal 2000-ne ya ping 18. Lho. Saking pencaripun Bapak Sudarmo Jatisari Meble ya Mengger Karangasem Balian nyuwun lagu Podang Kuning ya katur sedaya pelanggan Meble Joglo Jatisari teng pundi papan kidalang sak kru mugi tansah sehat selalu amin matur suwun sawane 200 ya stiklumpuke jenengan kersa apa wis klumpukno sik wae eh kula nawani tenan heh jenengan kersa apa staples e nek le arep ku ya arep ih dalangnya jaluk diantil loh ini nyok tak antil loh ngantil loh masuk karo wong tua jenengan arep po streplesnya yang nubah iya jenengan arep po streplesnya yang arep gue aku sak nenek nong gue kaya kok streples mbok gue ngopo gue lawo pohon gue dek dipinangkan nih apa Caping Gunung. Ini mau nggih wonten pamundutan Mas Yusuf saking Pak Suparto Jakarta. Wow, nggih. Njenengan nyuwun lagu Gubuk Asmara sampun transfer. Oh, mau teng rekening kula. Lah ngene, njaluk ngene. Heh? Njaluk. Ngene ora ana ATM buka e. Ya kan dikeki cash ngono lho kuwi lho. Pinten? Kuwi. Ya ampun sedaya kaya awak padha kira. Iki karo tangku tuku gapet tok. Wah, jan saiki anue apa? Mijuran banget apa-apa wis. Delange ta? Heeh. Butuh, Mbah, butuh, Mbah. Ora, ya wis pokoke padha wae wong urip kuwi kabeh butuh. Ya bener. Apa wong urip wong mati wae isih duwe masalah apa meneh wong urip. Lah kepiye wis kuburan isih dilar dalane kon malih, kok ora masalah wong mati. Ya. Yo, di anu Caping Gunung bawani. Nana. Siapa iki sing genah iki? Mbah. Sing entuk dhuwit sapa? Mbak Tatin. Eh, sing entuk dhuwit sapa? Piroto. Kula. Ya kono tembangane dhewe. Weh. Weh piye? Ya mesti mawon kok kula yakin jenengan mesti ditransfer. Lah ya aku wis ditransfer. Oh, lah nggih. Ning sing Caping Gunung kan nang kono. Mboten ngersake Caping Gunung kok. Lah kuwi mau? Wah iya deh. Wah, cah cilik kok lali. Kakean brutu kok. Wis seket sik. Ya Allah. No. Oh iya. Bar ngombe. Mula ora entuk. Ya aku gur takon lho. Parep nawani ngono. Percaya ora?
Kono enek sing luweh. Eh tandani Mbah Walio sih. Iki wis tuwane sing kaya ngene wae ra tau njaluk kok cah cilik njaluk. Lah aku takon lah arep nawani ngono. Apa kowe anggar weruh tatin ngelak nopo piye? Telek. Tunggal dene lho. Aku ki takon lah kira njaluk penawani lah aku ya mung takon lho. Mbok apa kowe nggowo aku wae. Mbah. Mbah. Ayo ditadahi bareng-bareng. Sembrono. Ya aja. Telek, telek. Iya. Aku gak sesuk nek dijak dalange Yusuf gak aku. Ndak kurasatmu. Onang kono pengen mik nang ngene pengen mik. Wes gak ora, ora. Ora piye? Saben bengi ngono lho. Saben bengi ngopo? Ora arep omong wis ya, omongke kanca-kanca. Yo. Ayo ngrasa ngujo kaya ngono kuwi kok ndak manah. Ora ngelak apa, Mbah? Hah? Ngelak ora. Aku jane ket mau lah nek. Ora nek nggon sepi. Ya mimik sik nek ngelak. Wah, ora tegel lah. Mburi kok akeh wedang aku bareng. Ya wis, ya, ya, ya. Aku nek sing legi-legi mah ya. Lah arep sing apa? Eh, nek ora arep legi ya. Wis gak ayo sae. Wis gak ayo. Iya. Ora arep joget aku telung taun ora joget jare. Ya. Saben bengi. Mangan dene kok ya ndek daging. Ngopo to, Mbah? Kok ora kuru no saben bengi lelekan. Ayo jan wong kurang turu ku ya marahi gering kok. Mendina lunga kok ben bengi kok duwe daging. Iya. Yo nya. Bocake ku nek gegedian katut munggah lek engko sing dodol. Apa tadi? Wes tong ku wis tau bawa kono kokean numpak dam motor ku iso mabur. Oh, balan udara wi ta? Heeh. Ya kayak melu gantel kono ae, Mbah. Wah, nah, ya. Ayo. Yo. Rasa ngurusi kae ta urusane. Ke arah. Nyawang. Cembleng ke. Mbah kok ya ora pas. Lha ya kok dadak nyekengke dadine. Eh jenglengane lho, kok dipaske karo sing ngendang lho Mas Sulis. Lha ya pas ngene kok kleng kudune ora ra ngene kleng. Klenge pas piye? Ya engko lak tak pasne dhewe. Pas-pas no dhewe. Wah. Kuwi sindan sing kleru. Oh. Mosok sindenan urung pati iso melu nyindan ya kudune mas-mas ku dhewe kok pas-pas no dhewe. Sindan ngendi kuwi? Sindan kono aku kono. Kudune gones ngono ya gondres. Eh neng bengi iki njenengan pun neko-neko lho. Lah, njenengan nggo Satpol PP to. Endi? Hah? Ha. Apa-apa. Tukang usung-usung iku. Kok meng padake tukang usung-usung. Ya. Yen memajang. Ngapa yang guyu? Lucu nek, hal lucu. Lucu sapa sing lucu? Wis ora engko wae. Cah cilik ya, cicil. Ya sesuk tak gedhe. Piye? Apa? Piye? Mencicil. Lah iya, pancen iya. Oh, oh, sakonono malah entreng. Lah iki. Lah ngopo nek diakoni? Aku ora melu-melu lho. Si jarok kena walate to. Ya. Mong karo ana kendangan kok kaya sepeda motor. Tapi ya to, Mbah? Ini duduk. Kaya busine mati ngono. Ya berarti mah elok no iso nirokke sepeda motor barang. Jenenge Mas Sulis. Bronjong. Wah, iya.
Jenenge Bronjeng kok. Oh iya ning kursi tok. Lah, ya. Dadi ora tau dibonceng wis sudah motor, lah kursi tok bombeng ngono. Ya moga-moga nek wong nyawer reketan. Lah ngapa? Mbak gawe sinden iki lho. Lah aku duwe ngene dijolke kene. Weh. Ora kok ya. Lah piye ta? Emah. Yakin? Emah rasa tape ya. Aja. Engko watake tatin kena kowe mah-mah ngono dicacake kala jana lho. Oh lah nggih niku peternak hebat. Yo. Patasmu eh. Eh? Cara sinden sepuh kuwi susuran. Jare jare Mbah Waloyo. Ora kaya wis dilepeh kok susure. Lah ngapa, Mbah? Yo kuwi ra ngomongke. Aku iso ngomongke nek sinden jaman biyen kuwi ora lipenan teng bejiti ngene. Ora ta? Aku do susuran teng bejite kae ngono. Ini panas ngono gak susur ora dicopot ra geganjilan susur. Patas. Sengko bar bawa gak kembang-kembang gak itu. Wis ora sadar iki ya ya. Panas udan nih. Eh? Eh. Piye? Panas udan nang ngene. Pengen tau dadi. Ora nek mendung kok. Ora apa-apa isih cilik iki dikapak-kapake luwes. Kok iso? Lho, cah cilik lho putuku cah cilik umur 4 taun kowe munggah meja ora nggo klambi rahu katrok ngene iki malah mbok ning. Eh, putuku seneng. Lah coba kowe ra nggo apa-apa munggah meja. Langsung gue nempak kem kok lemot. Enggak. Ana Yusuf iki piye? Oh ya wis ora pantes kok ya. Ya wis cilik ya ora gedhe ya urung. Oh ya kuwi cara diline agi cemathak. Cemathak. Gembodok urung. Kareng orang kepek ya wis manis. Panas udan aling-aling. Apa kowe dilat aku? Apa wiki omong karo sapa? Pak, Pak Jaji mau tak manis apa dilat aku. Ning yo ora. Padak ke. Capi. Jelasli, Mbah. Menangane Pak Lurah, Pak Kapolsek. Iki Pak Kapolsek semanu barang rawuh. Iki Pak Kapolsek Klayen sedaya matur nuwun Pak Dan Ramil, Pak Babin Kamtibmas, Pak Babinsa, Pak Lurah. Nggih. Pokoke komplit para punggawa. Nggih. Kasih muni ra nyawer ya. Engko. Oh, engko. Nek wis bubar. Nyawer. Wong iki diparingi pira-pira kok ora trima lho. Lah ya biasane nyawer nek ora nyawer ya dadi piye ngono lho. Aja sok ngono kuwi. Lah piye? Mojok-mojokke piyayi nek ngono iki jeneng. Aku kuwi aku ya sok. Halo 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 ngono kelampekan lho. Ora gatel lah kok ora. Jupuk kok rek. Wis meneng. Iya.
Gusti kula nyuwun mugi tansah pinaringan slamet. Pegawai negeri nek tua oleh pensiun, nek dagelan tua main kelomat kelamat. Anyar angel golek kene ya angel angel ngene iso ditirokke bocah-bocah go golek duit ya yo nang ya ya ngene iki padahal lek ku ngarang iki karo madang yo nganti keseretan ku piye carane men iki wae monggo di YouTube kudu ganti amben bengi lah pegas kuwi yo rasa nganggo rasa nganggo yo rasa gondes wong yo orang donggan orang gundas ki malah murah jane ya mak. Apa wi? Orang gundas murah. Ono lho sing duwe ndas ora ndek gulu ya ono. Apa? Contone. Uwi. Uwi. Uwi ki waduh kebacok ndase. Ora ana sing waduh kebacok gulune uwi ngono ora ana. Lha iya. Ana sing duwe rambut ning ya ora ndek ndas. Apa? Jagungnya apa yang udah jagung? Ini ada rambutnya ya? Lah iya anak kowe mbak? Komplit kowe enak rambutnya enak sirahnya ya panganan yang paling penak yang dipangan karo ngeledak enak ngadek angel ya enak apa? Ya jagung kuwi lah piye? Enak jagung bakar dipangan ngeledak ini enak ngadek ya babak punya irung ngomong mula sok dinggo pacitan. pacitan ki iso marekke wong edan. Iya, yakin ora jile seneke ora jile. Seneke jile. Kok pacitan kok marekke wong edan iki? Heeh, kula tau kepethuk wong edan. Kok tak takoni iki apa? Oh, roti mari kowe. Terus oh iki apa? Iki tahu mari ngono. Terus iki lemper, tak takoni mari ngono. Terus iki apa? Apa tin? Apa tin? Apa tin? Apa tin? Kok jadi tak kan? Iki apa? Anu. Anu Pak Kasiwun. Mbak Tatin. Napa iki? Hei, Mbak Tati takoni. Tak takoni Pak Kasiwun, Pak Kapolsek Semarang. Dijawab, ditekoni, dijawab. Iki apa iki? Aku rung pati ngerti. Halah. Hei, napa Pak Lurah, Pak Rano niku napa Pak Rano? Men dijawab Pak Lurah. Ya wis aku wis aku mari ya. Oh, mari ya. Edan aku dadi. Heeh. Telek, telek. Wis ngono. Ngono kuwi mau ra mengku yo nane. Oh. Apa sing arep tak tok iki mikir sawan ra ketemu. Sama temu ae to, Mbah. Ana luwak kok gondol setagen bejane ngawak diundang genduren. Anyar iki. Tahun baru ganti baru. Kula nuwun niki papan nonton lapangan. Mongko iki acara lela wayang sing semisan mesti kena hiburan sing ping pindho klebu uri-uri kabudayan iki ana desa playet iya ini ayam uga tentrem saben dino lan saben dinten wis ora ana wong susah ora ana wong urip niku boten wonten nek lurae namine Pak Rahmo biayine gagah kaya Raden Gatotkaca sopan santun karo sapa-sapa ning nek digawe kanggo aja tanpa dosa iki ngono lurah pancen kena conto wingi jagone
sing siji ora ana loro. Sing milih kabeh yo ming jorone. Kepingine Pak Lurah mengko dadi meneh jamang sapangku. Menika wonten apa polis le nyambut gawe ora kenal awan utawa bengi karo masyarakat tugase mesti ngayong ngoyak-ngoyak penjahat karo wong sing korupsi. Pak Pak Lurah ku ya luar biasa. Pun ping pindho niki. Ping pindho mulane gek kacek sesuk gek ping telu. Oh lah, nggih gek ping telu. Cara penyakit nek pindho gek kacek sesuk mari gek ping telu. Oh lah, kuwi. Nah, buat meneh sing dadi tentara. Lah ngapa? Jare badan harus sehat kuat manggul senjata. Wampuh. Are lah bisa ana dengan keluarga. Walah, demi membela ini nusa dan abang. Luar biasa. Abot meneh ngono lah sing dadi dalang. Lah ngopo? Arep cilik iki triyang piyayine dikongkon gampang. Masa angel kok aku dikongkon. Monggo nek dalang sewengi ra meneng tansah gemromang. Oh lah iya. Kancane nang kon peteng ning iki sesuk dadi dalang kondang. Oke, amin. Ya. Gunung Kidul duwe dalang cilik sing apik disengkuyung pokoke ora sah. Nun sewu Mas Yusuf nggih wong aku wis cok nuturi arep awakku dhewe ora genahke cok nuturi. Sing penting ora usah kepiye-kepiye sik, sing penting sederhana, pakem dan lain sebagainya. Kemake engko keri, galak engko keri. Nang pun kula dicap, pun kula pun dicap mecici lah. Sing ngecap sapa? Wong iki ora nggawa cap kok, sing nggawa stempel. Sing nggawa stempel. Ora bisa diomong. Kowe ora trimo ta nek iki ora trimo. Trimo wae makane men. Wis meneng. Meneng apa? Kuwi. Wis ya. Nat. Tak urus tepen iki. Ora urus karo nang pengadilan ngono. Kayak iki mung kaya ngono kok arep tak urus nganti kaya KTP. Pasti lho, kok mung doneke mencicil lah, kowe mencicil ra? Ora. Kono ya iya ngono kok. Ya ora apa-apa lah, aku ndek moto ae. Aku ya ndek moto semono uga. Lah ya wis to, sesama. Oh, waduh. Wis pokoke gandeng dome duwe moto wong loro pecicil-pecicilan. Oh, malah do kaya iki ngono jenenge Rasul. Mulane akeh warga sing kumpul. Lah iya. Ayo ndedonga supaya kabur. Amin. Kecamatan Tokapane won playen desa playen muga tansah pinunjul. Amin. Allahumma amin. Monggo iki anu perangkat iki nom-nom kabeh lho, ora ning sing tuwa dirombak kabeh sing tuwa kudu dilereni saiki sing nom-nom kabeh. Cara carane bung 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 bung. Sus sing tua malah mengkari lurahe ya. Ning lurahe iku ora tuwa ning dewasa. Sebab apa? Lu tuwa karo dewasa iki beda. Ola beda. Dinteni. Lho, mosok nek kamu kae pekno kambil dewasa, ngono ya rene. Pekno kambil sing tuwa kae, ngono. Kae sing mentolong edan ki wis dewasa. Ora sing nek tuwa ora entuk brene. Ora entuk kambil ki ora entuk dewasa nek tuwa gawe nom. Nah, nek tuwa ki dienggo wedang barang oleh wedang wis tuwa le ngono. Ora wedang wis dewasa, monggo. Oh. Mbak yo Nadian. Nadian. Ya, Nadian wadon. Nadian wadon. Sarato. Suara sole. Thank you.
iki manusia sindok sak rombongan nggih rawo. Lah kuwi angger srengenge entek patang losen kok. Kuwi lho angge kok niku. Ora apa-apa iki tresna budaya. Nggih luar biasa menika semangatipun. Aku mau mampir ngono kancaku jenenge Sentot kono kuwi. Heeh. Oh, Pak Sentot iki lho. Mau Sentot kono kuwi. Wah, piyayune gapyak semana. Nggih. Rasul mburi jajos ambune nggoreng brambang. Jus. Aku mbaten genah toni bakmi. Jebulan iki apa? Gur-goreng brambang tok dienggo sesuk ora suguh. Kae selak kesel kae lho. Men, ngono gek dibanyu. Men apa? Eh, ngono gek dibanyu keras gowo nang Malioboro. Ayo. Ya. Sokar. Sokar bisa. Sampun pun sendikan nih, wis ora kepotangan meneh. Oh lah nggih. Ya terus niki sing saking Pak Haji Suparto. Nggih. Gubuk Asmara. Nggih, Gubuk Asmara. Men dikancani karo Mega. Heh, Mega medunduk kae. Iki pacare dalange apa? Jenengane kok sembrono lho, Mbak. Lah, aja ngenei sing duwe. Aja ngono. Sing duwe sapa ta? Lepo. Tak tekan kowe ndi pacar urung? Mboten. Heh? Urung. Ora mau ditekoni pacar kok mendelik. Engko ilang lho, ora gelem aku. Astagfirullah, urung ya. Wis ndi pacar urung? Urung. Yakin? Yakin. Ya wis. Ngapa nek story kowe gur sok nyolong iso Instagram? Lah piye ta? Kepengin ora? Ya. Nek ana karo nek gelem. Doan. Sing penting saiki sekolah sik. Lah saiki mayang no, saiki mayang sik ora sekolah sik. Wayahe mayang kok sekolah. Karepmu. Wah wis karepku. Nah, kandhane wong ngeyel aja padu karo kae. Lah ngapa ta? Karo aku wae dadi kalah menang iki genah. Lah nek karo kowe kae genah kalah lho kowe iki mayang sewengi ra meneng kowe betah apa meneh kok padu. Ayo karepku kira ya, tasah
mikir pacaran sih. Wong kaya ora mikir. Saiki sekolah sih maksudnya iki mikire sekolah saiki mayang gundule atos. Ora. Acan atos arep. Ngene opo piye? Nang ndi-ndi iki gundul iki ya atos. Lah nek empuk gejeglok iso melencok. Lah ya mulane aku bener apa salah nek muni gundule atos? Wis genah rasa diomongke. Lah iya bener kok. Ayo Nduk. Ayo. Nyanyi. Wah, rasane. Iki Mbak sapa iki? Mega. Pacarmu? Bu. Kok jenengan iki kok ya ya. Eh. Marahi emosi ya. Cah cilik iki ra entuk emosi. Entuk wae kok. Marake engko gelis gedhe lho kowe. Lah ya karepku ngono. Tenan to. Ngandani kok aja. Wah. Aja. Aja. Aja nyauri kae. Ya wis ra nyari. Duwe utang ya men rasa sauri. Ya wis fokus, Mbak. Yakin. Yo. Nyingkar nyingkur. Aku kok kayak kenal kelambine iki ya. Disimpan. Heeh, aku dhisik saka gunamu. Ya wis ngono wae kok ora. Maune tak kekke kowe kok mbok gak keki. Aku jujur bingung iki kebaya arep tak nggo ngopo. Ya kan dinggo kenang-kenangan tak nangis kok nggon aku ngono lho. Ayo maksud dalang aku yang ngono ki ayo ah. Ngopo nek omong sih jelas. Ayo kok sok mayang ayo nganggo kok yang ngono nggo bayar. Mau padu karo kae wis Senin. Lah apa? Masuk. Masuk. Nek Minggu ora ora masuk. Iki Senin masuk. Aiyah. Mimitane nyingkar nyingkur. Ngapa guyu? Apa-apa. Ada yang lucu? Ora ono. Kok guyu? Aku ngentut. Kae jenenge dalang jujur. Ora jeneng aku ora ngentut kok mbok yakin. Oh ya dalang goroh. Dalang jijiki kuwi. Ngentut kok diomongke. Ora ngentut ya. Lah ngapa? Omongan mburi ku krungu mburi mbok omong apa ngono tak guyu. Ngono jane ora ngentut. Mbok takon mburi ku wong ora mambu kok. Ke mutan tuh oke katutan minggu tilai jazal telas rawi wah lah wah rapopo orang kayak ini gurgawe gawe apa kayak ini biayi resian mas Yusuf ini resian alah kandringnya kira israneng apa-apa tadi tak iya resian cowok das adus weh iya aku naik gelem ya adus mongko iya tak gelem adus mongko agak gue ke bawah oh tak sikok nganu kempet kok orang milih dikempet. Heeh. Kok dadi tape? Pilihan itu bebas. Oh, ora apa-apa. Ya kok nek dadi tape aku sing dodol. Engko engko jenengan banyune ya. Lah, ngen loro untu. Apa banyu tape iki marai loro untu? Weh, nyatane tanggaku njur nyonyor kok. Ya, ya. Ayo, Nduk. Lelampahan kakawuri Neki suarane landung aku gumun. Lah ngapa nek gur kowe suarane landung napase landung ra gumun wong tandonmu angin nono lah iki. Hei, maksud lo aku ra nggawa kompresor lho. Susu angin. Apa ini gede?
Arep melu-melu ya. Ora apa-apa, aku yo ndek melu-melu. Gue melu timbangane bisa glundang, melu. Mulane iku. Aku ki biyen yo semene iki lho padake. Oh lah ya tenan biyen yo semene iki nang kanginan kok dadi semono. Angine mlebu teko ndi? Ayo. Ayo nduk. Ya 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 ya. Wis rasa. Tresno tulus natyan nengku bekas moro. Pak tumpak neng. Eh, are numpak iso apa? Jaipong ora are numpak. Numpak mbak iki ya? Ngomong. Kok senengane ngono lho, Mbak, dadi niki. Aku mau muni piye, Pak tumpak? Pak tumpak. Lah iya tak tumpak. Lah iya suara jaipong. Tak tumpak. Heeh. Kok tak tumpak? Lah. Iki nek diterus-teruske dadi ora karo-karuan. Ayo. Sesuk aku nanggap Mbak Tatin. Ngapa aku gak? Tak jawadu. Oh, aku sing nyewake son nek kowe padu karo. Selak padu. Mah. Tak tombok, ndak tombok. Yasmin kemo.
Gon beker bareng lho. Ora entuk. Padake munyuk aku. Hah iya. Samboyo mau lho. Ha kok beker? Samboyo ki jaranan, nang kono isine ana singa, ana macan, ana banteng, ana munyuk. Ana celeng. Ana yo an celeng yo ana. Celenge biasane ireng to? Heeh. Sing nggo klambi ireng sapa? Telek. Napa? Nyemoni aku ae padake. Mbak tersambak kelas 8 di Mbak Mbak. Lah yo ngajeni yo. Yo ngajeni yo Mbak. Ora apa. Oh nggih. Oh nggih, berarti aku di Dimas ora apa-apa yo nangis mono iki wis. Aku dileng ngono jare kok. Iki mau yo ana pamundutan meneh. Napa Mbak? Nek ora ana wektune dipinangkani goro-goro ora apa-apa. Nganggo sing ngomboro ing alarang, alarang ngono ya. Sisan mawon. Oh, oh. Ngelanggam nyimil ngomboroin apa-apa kok tak berkibar kowe lagu nopo nih kowe anu kayak lo sih siprat siprit seripat seripat seripit oh iya wah ini galak apa lo ye wah ya kok tak congok ya donan iya kowe sih gawa belantai ah oh iya di woi mukanya kayak muridnya wong faihung karena wong iki beda-beda ya karo sing gender kowe. Oh iya. Oh lah nek kuwi ya sing gender kuwi. Kuwi kowe eh wedhus rega 13 ki dinyang 800. Anek kuwi blantek uang barang. Ga mulai nah. Ora ngerti nek tuku wedhus ki sak srintile. Lah piye? Aku nek adol wedhus dibayar termos. Ya ora apa-apa aja kaya tanggaku barang wis sugih iki malik. Srengat biyen dhek isik melarat gurat-gurat ngene. Lunga. Tenan saiki barang wis sugih iki tenan. Anu, ibu mau pergi. Oh. Awas. Anu dipasangin pateni TV pateni, mobilnya sok dipanasi ya. Biyen dhek isik melarat. Yo aku arep lunga aku mepe gugik lho aja lali. Lah ya nek wong duwe rak ya saiki dadi duwe ngono. Weduse dibir-birke. Monggo mengling gaduh we gudiken kae. Gek engko adimu kon glepung ya ngono. Yen dek isik melarat ngono kuwi saiki wis mangkel wis. Dipinangkani langsung mawon. Nggih niki kalian Mbak Meleh mboten, Mbak Sindian mboten. Oleh Mbak Anggi. Ya. Mbak Anggi beda nek Mbak Anggi. Mbak Anggi. Beda. Endo kene tak gaweke dalan. Tahu wah. Alah aku mau munggah kono ora mbok tulungi lho. Weh lah nek munggah iki iso dhewe. Heeh. Maksudnya piye nek mudun? Weh mobil barang iki malah bahaya sing medun katimbang munggah. Kok iso? Weh lah supirku lu ngayal tak mungi munggah patok ngono ke to. Nganggo piro iki? Siji nganggo papat aku main kuat to. Nganggo siji ana kok ngene. Mana ana ngono kaya ngene kok gur nganggo siji ya nganggo papat yeah. Aku ngono. Nganggo papat ya ora kuat. Malah keplorot. Terangane rasa siji ya karo papat. Wah. Oh lah iya. Ya. Nggih, sing dalu Mbak Anggi. Mbak Tati. Njih, nek nek iki ora akeh omong. Akeh wae nek ditutuk. Ora maksudnya ora akeh omong sih jaru sing mau ngene. Ketake sajake kenal sing Mbak siapa mas ini? Mega mau bangannya Anggi. Lah iya. Eh bener nah. PDKT ya. Wis rasa ditanji-tanji iki. Iki meneng wae ning ngerti-ngerti gur lap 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 lap. Lah makane kuwi kula ngomong ora akeh omong. Penting daging. Lah iya. Aku mbiyen ya sak meneh iki lho, Mbah. Lah iya iya wis gek ora bawa. Lah ngopo ta? Nah, aku biyen ya tau cilik padha. Heeh, saiki gedhe.
saiki gedhe. Wah, sepene. Apa omong-omong iki mau dadian? Pripun, Mbah? Menika ngaturke menapa? Mana dalange kae? Dikenadai oleh Mbah Waluyo. Nadai napa? Mbah. Nah, wiwit iso omong wis ana. Sripat-sripi anu ke lho, ngambur. Ngimpi. Oh, ngimpi. Ayo. Ngamboro ing ngawang-awang ora usah dipalarke dinikmati suarane. Lah. Oh iki saking mareme ya ya. Lah ya. Bebasan tanpa tapi nyecak semen ini nembang no bawa ya isik lambinnya biasa yang kita serada pinter sidik no kalau bawa ini lambinnya diincas incas lagi le bawa nengen ini lambinnya iso tekan perapatan langsung terbang lambin sumur. Aku jane ngantuki, Mbah. Aku jane ngantuki. Lah piye arep bubuk iki? Kesel mawon saka sekolah, olahraga kate esuk. Kesel. Ya ora usah sekolah. Kae nek ngantuk. Sesat. Apa? Mau ngomong sekolah sik rasa yang ya kan bareng sekolah. Ora entuk sekolah. Lah kowe ngantuk kok. Kudu semangat no sekolah ya, semangat mayang ya semangat ngono. Ya ya ya. Gue nek dikandani kae yo nggih Bu ngono no. Nggih Mbah. Mbah kundulmu. Wah. Aku ngono nek ngantuk karek noleh nengen kok. Ngopo nek nengen? Eneng duit ku lho amplop ku lho Tages. Kuwi lek ra ngantuk jaga amplop ku lho kok ndak. Ndak mbok jupuk ta? Heeh, lan curiga Pak, mulane aku anggere redere niku mesti nglirik aku tak ngadepe Mbah. Kowe malah kok kan pikiran ndak. Ngantuk bar kene kon sekolah sik rasa yang-yangan ora ngerti po aku sekolah ro yang-yangan ora yo yo meng guyon ya pacaran ki entuk ning urung wayahe nek kaya kowe iki lha urung wayahe wong agek mayang kok kon pacaran ya ora mayang mateni dalang ciliki pira to hukume. Wah, ojo dipateni dilang entupe wae gak godolan. Ayo sekarang, setengah siji, jam siji. Ya wes. Kijing apa kijing? Ayo Mbak Anggi. Miber ngideri jaga. Senengane cak nyenggok-enggoke basa Jawa iki beda. Aja kaya kancaku. Lah tak kira ngono gawe ampen jebule. Wong melik ki hang gendong lali ning nek kancaku lho hang lawong lali kuwi hang melik kuwi hang gendong tenggok. Beda ora ngono kuwi carane iki. Nek basa Jawa iki disusun sing apik. Nggih, wong nggih. Ayo nduk. Lah tak kira munggah, ampen jebule munggah dhuwur ampen. Munggah gunung. Iki mesti bayangannya beda, ta? Beda wong ora padha kok. Munggah gunung iki munggah endi, Jan? Gunung endi? Semeru. Semeru dhuwur amben iki nek gambare Semeru ngono lho. Terus diunggahi ngono lho. Waluyo. Waluyo. Gue nek dateng pecotot kaya ngono iki. Aku terima medun lho wong wis dibayar.
Waja. Lah apa to, Mbah? Wong ngandake gunung kok teng pecotot. Lah nek gunung ge perating pecotot. Lah. Watune, watune. Yo yo yo. Katungkul ngumbar gagasan. Satemah digawa ngidul. Ngimpi, wih rak yo di. Lah yo ngimpine nang kidul kono. Wah, aku nak udah kalah. Non, aku duduk ya. Ya udah duduk aja, biar bokongmu kanggo ya. Eh, tak duduki lho weh. Hah? Tak duduki lho. Emoh, ora kanggo. Eh, semono kan nek orang gendodok arep ngomong. Aku jane moh saru lho, Mbah. Nek gandeng. Lah kula ya emoh lah jenengan kok sing anu wae. Wis gak ra sripa-sripe ya. Ya. Seripat, seripat, tanggalku do apa gelar layar tancep do nobar. Oh ya sapa-sapa ya dijen kepenake padha sami dijenake ya ya ya, ya dilanjutke. Yang lain ngajak ya iya kok apa yang lain wah ya ini ngajak ya iya untuk di daulat ngajak karo menengane Mazda iya iya mie dicekel piye mik mik apa mik mik nek wong tua ngarani mik me. Oh, lah kowe tua apa enam? Tua. Berarti me. Heeh. Arep me. Aku wis gowo. Aku wis gowo.
aku nganggo mikku dhewe kok. Remik ora, Mbah? Ya ngono kuwi pokoke kudu. Nggih, tengah-tengah. Eh, biasane kowe cak pengen mik lho kok ana Yusuf kok dadi aku wis ora ngelakan ora. Mas Yusuf, iki kula duduk ta kan delok streaming Ki Yusuf nih. Oh. Ternyata ada 7000 lebih. Wow. Itu baru soal Mas Yusuf tok belum yang channel lainnya elok tenan. Hanya elok tenan kok. Nggih. Dalang koyo ngono kok ya edap-edapi ya. Lha ya koyo ngono lho kurang kepiye wong. Wong sisan dalang celeng kok edap-edapi ngono. Wah muni dhewe lho. Muni dhewe iso nek kondang dalang Ki Yusuf celeng ngono. Ya aja ta. Ora ora mungkin. Naudu billahi min dalik. Wah. Ono sing sadu wae. Ya, mau ngarani kok mau. Ya menangkene pamundutan mau sing ngono. Nggih, kuwi dilanjutke gara-gara ya. Iki wis berarti. Nggih, niki megdale pun dalu. Mumpun esuk malah. Lah nggih. Lah nggih. Matur sembah nuwun Mbak Tatin kalih Mbak Waloyo. Okay. Nggih. Saged pinanggih sanes wekdal. Amin. Yeah. Matur sembah nuwun. Nah, ayo nduk neruske lakon sik. Ya. Ayo neruske lakone dhewe. Nggih. Ganepe anu panitia. Ya. Ganepe sing 50 wau panitia. Ya. Ayo nduk neruske lakon yo. Nek sakmene neruske lakon yo ayo ndongake para leluhur dalang, para pepundhen dalang yo. Sing wis sowan ana ngersane Gusti Allah yo, khususane laruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wae laruhi iki sing ana Nugroho, wae laruhi para pepundhen dalang sak Nuswanto Al-Fatihah. Nggih, matur sembah nuwun yo. Ayo nduk neruske lakon sik. Yo, ayo mak tak didake. Sate pandam sumulo ame adangi jroning pasarean ngenani wadana remu-remu sang brahmana ku kabiyarsaning roji sang brahmana agung ganti aku capo mapan wonten ing rebat kepanasan anenggi kelurah Bagong ngamir merbegi kelaman anggaring sang Raden Antasena wonten ing rebat kepanasan. Sorot lintang kanggo madhep tetesonyo madya marati lumrang gandaning puas pi Jawara ambrang nang